Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempangaken nami kula Sri Agustina Rahayu. Kula badhe maosaken warta atusan ewu warga Jakarta nadang ISPA amarga kualitas hawa ingkang boten sae. Kualitas hawa Jakarta ing minggu kepungkur saya mundhak awon amarga polusi. Kanthi mripat wudha hawa ingkang boten sae katon saka langit ibu kota ingkang kabut. Kualitas hawa ingkang boten sae ing ibu kota nyebabake masalah kesehatan. Data Dinas Kesehatan DKI Jakarta, saben sasi 100.000 warga kenging infeksi saluran pernapasan akut utawi ISPA. Salah satunggalipun jalaran ngisep hawa reget ibu kota. Nanging ing dinten Senin enjing, kahanan hawa Jakarta wiwit saya sae. Supaya kualitas udara Jakarta bisa saya sae, warga uga disengguyung supaya bisa nyudak emisi karbon. Senajan wiwit saya sae, nyatane sawetara warga tasih ngraosaken efek polusi hawa ing Jakarta. Dinas Kesehatan DKI Jakarta ngajak warga supaya ngangge masker nalika nindakake kegiatan ing jaba ruangan, ing kangge nyegah partikel dihirup lan bisa nyebabake infeksi pernapasan akut utawi ISPA.